Mas Tungkara Sidam sekaring bawana langgeng lah ing mangarca mana Sidam sekaring bawana lata. Surya Putra aja kaget. Ulun Kang Rama Sang Hyang Bathara Surya Dewatane ngrahina ingkang merpeki kelawan jeneng kita nggih Surya Putra. Aduh, Rama Pukulun. Sembah pangabekti kula mamantu-mantu kunjuk sandhep pepadanipun Kanjeng Rama Pukulun. Iya. Surya Putra banget panarima ulun. Kita ngaturake pangabekti. Kajaba saka iku. Suryatmaja. Aja tidha-tidha rasanira nggih. Suryatmaja. Siji pesthi, loro jodho, telu wahyu. Dudu pakartining manungsa nanging kapurba dening Gusti kang akarya jagat. Lan maneh kalamunta Gusti wis netepake maringake kalamunta surti kanthi kuminangka dadi jatu kramamu mesti bakal bisa kasumbadan. Nadyan caramu sarana ya kuwi bakal nyidra tegese dusta weri. Dusta weri kuwi mau kasare maling wujuding wanita. Nanging ulun pitaya kalamunta sejatine kang wis mbok tresnani surti kanthi mau uga tresna kelawan jeneng sira. Rak ya ngono. Kawulun nggih Kanjeng Rama Pukulun. Nanging kados pundi malih pangandikanipun Rama Dirata dumateng kula Rama. Malah dinten menika panjenenganipun nundung kaliyan kula Rama. Suryatmaja wonten dawuh. Sak galak-galakaning Sardula ora ana macan bakal kolu marang gogore dhewe. Wis kalbu lumrah kalamun sepuh apa dene wong tuwa luwih kuwi bapakmu kang gula mentah kelawan jiwa ragamu. Duweni rasa sumelang lawan kuwatir kuwi wis ora jenengmu kalan aneh. Nanging Suryatmaja dina iki tindakno apa sing dadi krenteke ngatimu jer surti kanthi wis darbe rasa tresna kelawan jeneng sira. Ulun kang bakal paring pengayoman, ulun bakal ngrewang-rewangi kalamunta sira manjing ana jroning Datulaya negara Mandaraka. Ulun ingkang bakal paring sarana, bakal tak gawe Begawong Surya supaya aja mangerteni kelawan jeneng sira nggih. Tuwang sembah nireng ulun kapara parisang mara pengrat. Kalamunta dina iki aku bakal manjing ana jroning Taman Sari Negara Mandaraka. Ya, Yayi. Yayi Surtikanti aja kaget pun Kakang ingkang prapta. Mari Grahana Surya pun Kakang mesti prapta wong ayu.
Madya ratri wus kawuri sesembahan kula ing mangke prapting delahan inggih amung patuko Raden Surya Putra. Yayi Yayi Surtikanti. Patembayaning pun Kakang. Lubuting panjung kaya pun Kakang orang nganti kelakon garwa kelawan Yayi Surtikanti. Tak entengake pati uripku Yayi.
Kemanten ugi kula Raden. Kula sampun prastya luput pisan kena pisan anggen kula leladi kakung boten badhe mindha karya. Sinaosa kula menika sampun pinacangaken dening Narendra Ngastina Prabu Anom Kurupati. Nanging telenging manah kula iki namung paduka Raden Surya Putra. Iya, syukur mangayu bagi yen to pancen mengkono nadyan pun Kakang upamane yen to nganti kedenangan nampa pidana pati. Kula inggih badhe nderek bela pejah kelawan paduka Kang Mas. Syukur mangayu bagya Yayi. Pangestu Korana wong jail metakil drengki srei. Sapa ngraridu karo aku iki? Durat Moko. Sumurupa. Aku dutane Narendra Mandaraka Prabu Saryapati. Panengah Pandhawa kekasihku Raden Permadi. Kowe Durat Moko. Ya, ora tedhi ngaling-aling. Aku bocah Petha Pelaya. Atmajane Kanjeng Rama Adirata. Aku Suryatmajaya Suryaputra. Suryaputra. Ora ngelingi Kalamuntasira iku mau anak kusir. Nanging kowe wanuh wani lambang asmara kelawan Kakang Mbok Surtikanti. Upamane mengkono sak karepmu, nanging aja nganti kowe nyempyok adan kelawan si Permadi. Aku kang kena dakwa Kalamunta, aku kang tumindak. Mula dina iki manut tak bondo tanganmu. Katurunan kesane Kanjeng Prabu Saryapati. Ayo Permadi, yen to pancen kuwi satriya perwira cekelan aku dandanen aku. Maju kepara ngarsa regane atiku.